Poro Pabirso semongko unggulan varietas Ivory Dragon. Kedah tipon makara kentening poro kadang tani lahan pesisir Kulon Progo. Kejawi corong rimatipun pun ingkang prasojo, asilipun kanyoto ugi langkung murakafi. Kados mekaten menika kawantenan semongka jinis ifvor Dragon ingkang dipun budidaya akan para kadangdang tani saking lalatan pesisir mugel Kulon Progo tanman dipun tanem tanpa gina akan lanjaran kados tanaman melon budidaya semongka kandimboen gina akan lajaran menika pancen sampun limrah dipun tindaken denning pero kadangdang tani lahan pesisir kanggeh ngirit be Sarto kat bukti asilipun ugi langkung sai Tanaman semangka Dragon King ing lahan pesisir atusan hektar gadhanipun para kadhang tani menika, wusananipun ugi saged dados sumber wulu ingkang muraka pisanet. Kacawi ukuranipun ageng-ageng, semangka ingkang dipun tanem ing lahan pesisir menika kanyata ugi langkung manis sarto kadar gendisipun langkung inggil. Tanaman semangka Dragon King menika sejatosipun pancen dipun etang dinten panenipun lan dipun caweisaken kangge nyekapi kabetan ing saat satanguning wulan Siam tumugi dinten Riyadi. Semongko samenika dipunsadi kanthi regi 6000 saben setunggal kilo nipun ing Tataran, kadhang tani regi smanten kapetang sae lan saged Kanggeh, nambah wulu pamedal mekaten Indah Nawangsari lan Adinugroho Asung Palapuran